saupomo niku, saupomo Pak RT. Nah, iki si cempluke ora gelem nganggo ki eman-eman ndakne barat-barat ndak ilang lho ki piye. Mah yo ora ya kudu dienggo, berarti bocah iki ora ngerti maknane apa. Lah ning rak karepe ya bener engko nek ilang sayanya dienggo nang pasar rene ilang ya piye ngono kuwi. Nek ilang rek mah digawe jaluk meneh wae tok simpen harus ngoloi nang. Oh niku niate maknane iki ben dek iki men ngeling mek eling nek dek iki wis dianu kuwi. Lah kuwi tak paham pe ngono anu. Maneling ya karo betangi mbok menawa arep diganggu wong. Iya. Nek wis nganggo anu ya sing ganggu ya ora wani kapane ya. Wis ora wong nganggo ali-ali banget. Saya cetha bocah kuwi nek anu ora. Lah kuwi nek ora gelem ya dipahamke. Nuwun Pak RT. Weh, monggo Pak Edi. Monggo. Sugeng Pak Edi. Nggih, berkahipun sak konduripun Pak RT sugeng. Pangestunipun nonton apa kok Janur Gunung ya. Kula penting. Wau ki sowan tenggene jenengan. Ning kok sepen. Biasane iki nek ya niki nang sawah. Nggih lah. Kula niku njur wau liwat mriki kok kadose sepedane teng mriki ya kula mampir mriki. Nggih biasane nek ya niki makani Pak nggo kegiatan. Nggih. Nganggur dolanan HP. Wis rampungan to. Rampungan arek ngopo ngono lho. Terus ya wis rada panas barang ra karo nggo ceren-ceren. Sekarang dalem bae Mas. Nggih. Oh. Ha, ajeng perlu ale jenengan iki. Wah, perlu apa kok? Anu, kula ajeng nyuwun tulung jenengan yen berkah benjang niku kan nglamarke si Jambul. Jambul ponake sampe tuh. Ha nggih. Oh, iya. Lah olah ngendi kan? Kirain lepen. Oh, Kulon Progo. Iya. Iya ya sedengan to mboten adoh. Iya sedengan. Nah, iya ajeng nyuwun berkah jenengan niku benjing nglamarke niku. Oh. Terus engko dinane apa ya kuwi kira-kira? Ning kira-kira ayo saged to jenengan. Wah, kuwi siap-siap wae waten nyelo ora barengan. Siap. Wae karo sampean kae tak anggap tunggal dhewe ngono lho, ati ana apa-apa siap. Aremene kula iki kali jenengan ya ngoten niku, ati rembuge iki jan pekulah kepenak ana gawe iki langsung siap. Iya. Lah ngoten niku to. Aisane mengan bantu telogar apa meneh. Lah nggih niku ki pun penting niku. Tanpa ana sing bantu ngoten niku kan ya sulit. Oh. Lah terus rencanane kapan ki? Benjang malam Minggu. Malam Minggu sesuk kuwi. Nggih. Malam Minggu sesuk. Piye ya nek karo Wasan iki? Wah mboten sabri pun Aku mau siap-siap. Wasan tapi kok kelingan aku nek Minggu sesuk kuwi aku ning acara. Lah acara adikku sing Bandung kuwi lho. Bu. Kowe ora arep mantu anake ngono lho. Lah dilalae aku kuwi ya gandeng Pak Gede aku kan dadi seksi. Dene malam Minggu ki aku kok sak mangkat Setu wae paling. Setu mulai Senin e. Mbok diundur wae. Yo sing diundur ki jenengan mawon gandeng jenengan rak tebel. Mangke sangune to, sangune iki mangke nggih nyumbang mau dikirimke mawon ora mah pekulung. Iki masalah dulur ora masalah sangu. Lah masalah iki niki ya penting soalnya wargane jenengan sing penting anggere muni nonton barengan tur iki sampean iki dibutuhke kalih warga riko ki maklumi yo. Kono ki rembug dadi lho. Kono ki rembug dadi garek mantenan lho ora ming biye-biye lho. Wah, ya mantenan kaya wargane iki membutuhke sampean e. Tenan iki butuhke sampean tenan iki. Aku ki kongkon Pak Duku ki dilalayo bareng acara kedinasan niku. Lah iya wong iki ketok aku sering-sering nang acara nang wisata ngendi ngono. Lah nggih kantor jenengan iki sing kula arep-arep iki. Ini ya abot aku nek ninggalke aku wis aku lho dadi seksi lho.
seksi iki wis dicatet nang laporan lho. Aja sembrono. Iya digeser ya ora apa-apa. Anggere sampean ra teko ora ya. Wis sembrono iki. Ada geser iki jenenge sik rembeke rung pasti iki diundur wae apa ya diundur isane wae iki wis nek maju aku ya ora iso. Ngeten Pak RT, rembukan sepisanan niku nek diundur biasane ya Pak. Nah niku tembe mburine niku napa-napa jar kisru. Soale niki rembuke iki nggih pun dadi. Dan kok nek diundur engko dikira rembuke si jambul keluargane iki anjir dadi ledalete. Gitu. Lah iya ning aku ki piye lho jeneng bayangke nek aku ate blenjani karo aku piye ngono lho. Oh ya wis ngeten Mang. Apike pripun niki nek ngeten iki? Kula kok ya rada anu niki. Ya nek anu wae. Ngene wae. Ben kabeh ya mlaku ya. Pikir agek lamaran to istilah agek nglamar. Sing agek nglamar ki ya ora apa ya sik penting ki engko enek sik tekan kono ngono wae. Nggih. Nek sampean dhewe wae piye? Aku sampean ki ya wah kowe ora tau pidato ora tau piye. Ayo materine wis ya ora ngerti. Dadi ku leng lamar ki piye ra Nglamar ki ora pidato, beda karo pidato. Lah ning rak ya materine barang iki sing arep diomongke iki apa rak ya ora arti ya. Wis ngene wae engko tak warai, engko cateten. Catet potongnya direkam wae, direkam wae. Oh, tak warai carane. apa ngono ngoten? Lah iya kabeh mlaku ya mesen aku batalke ora ndono ya ora penak. Nah, karepku ki gandeng adoh njur transporte sak keluarga jenengan gitu terus dikirim gerak wis. Apa tapak barang nambah. Aku wis nyater wis ket wingi-wingi aku bokeng barang iki kok. Saiki njur karepe terus sampean wae, engko tak warai. Oh, carane pripun? Carane ya jane aku ki ora pati wani ning ya coba mangke pripun? Ya nek agi nglamar. Boleh HP syukur nek mah wong tuane dhewe nek wani, dene nang ora ya jenenge makne cilik. Kuwi wis luwih abdul. Engko jenengan boncengke karo si Jambul. Jambul. Wis engko tekan ngono ki ya, bagi binake ya. Bagi binake biasane kaya aku karo sampean kuwi nek ketemu pisanan bagi binake. Lah terus kok intine nek wong nglamar kuwi sepisan. Kuwi takokke napa leres panjenengan bapak sinten asmane bapak wong tuane. Engko ndak kleru lem bedaya. Bapak sapa terus leres leres menawi Dina niki utawa Mbak niki niku putrane jenengan. Oh, ngoten niku. Wis nggih bener lah. Lajeng saklajengipun menapa leres menawi Mbak Vita ya mane Mbak Vita kan ya jenenge Mbak Vita kan ya. Ya ora apa-apa iki tenanan. Lah sapa jenenge? Lah aku ya ora ngerti kok ya. Si Cempluk. Cempluk. Karena wong desa. Wong desa iki. Iya nih kok. Cempluk kan iki. Oh ya. Mungkin lho bapakne mbiyen iki rada ngetoprak piye dadi. Oh iya. Iso kok kene kuwi. Iso. Cempluk kan ngetoprak. Nah, ora ngono. Oh cempluk bener iki cempluk. Oh iya. Ya bae nun sewu Pak menapa leres cempluk niku putra panjenengan. Menawi leres menapa cempluk niku dereng wonten ingkang ngrembaki badhe dipun ajak bebrayan utawa istilah iki menapa cemplungnya tesih lajang ngono. Oh, nggih. Terus nek engko dijawab biasane kok ana dialog sik tanya jawab ngono kuwi. Engko nek wis dijawab nggih niki leres niki cemplung niku anak kula. Lan wektu dinten niki niku dereng wonten sik ngrembaki ngejak bebrayan. Wah matur nuwun. Menawi ngaten kula menika dipun kengken rayi kula. Menawi ingkang putra mentesih lajang, kula menika supados nglamar ingkang putra badhe dipun jodohaken kalian anakipun adi kula nggih menika si Jambul. Lah ngono terus aku lak dijawab. Oh nggih menawi ngaten kula sumanggaken kersanipun bapak ngaten lha wis rembug wis dadi. Jenenge lemu nglamar wis ditampa nek karo jawab kula sumanggaken nek
Nek syukur bojo nek bocah iki diceluk, ditanting. Tak Padha anane. Padha anakne. Dilane ku bapakne muni bocahe rung duwe pacangan isih rung esuk nglamar dilalae wis duwe pilihan liya. Sama ngerti ngono lho. Lah nek bocahe ketemu dhewe terus ya mestine wis do kenal ya kuwi wis dijambul karo cempluk kuwi mestine ya wis kenal. Wis kenal lah kuwi. Ning ya apa kuwi pancen apike pancen kudu ngono kuwi. Nek bocahe wis gelem aku wis sisan kowe nggawa ali-ali. Sejodoh. Ngene. Kok dadi terus nggo ali-ali mbok aku kagek lamaran sih. Lah nggo kencenge rembug ngono lho. Kuwi nggo kencenge rembug nek rembugmu kuwi wis rembug tuwa ngono lho istilah iki. Ora mengkur sisan lakune. Terus kuwi ben kok bocah iki ya ben do luwih ngati-ati. Temen tak pas ali-ali tak pasrahke. Dadine lamaran sisan istilahnya tukar cincin. Kuwi luwih utama. Saupama ninga lho niki. Heeh. Saupama ali-ali nek ora kudu Mas pripun niku? Ya ora apa-apa, ya kena wae. Ya wing dienggo kencenge rembug kok istilah iki. Ning luwih apik nek emas ngono lho. Jalaran ana maknane. Oh, nek jonge ora emas iki jane ya kena ning nek nganggo emas pancen ana sasmitane. Iya, sasmitane utawa maknane kuwi. Nek emas kuwi kan mulia, barang mulia ya. Logam mulia. Dadi niat sik mulya, niat sik mulia. Terus semua emas kuwi ora bakal karaten, ora bakal rubah. Ora bakal malih. Oh, lah mulane kuwi sasmitane muga-muga engko cah loro kuwi mau nggone katresnane kuwi ya kaya dene emas ora bakal malih. Nganti tekan engko rembuking ijab kabul nganti tekan kaki ini nggone padha sih-sian nih katresnan kuwi tetep ora bakal malih kaya dene emas sinangling ngono kuwi lho kuwi sasmitane kuwi. Ndak kira Jermane jur ora nganggo emas wae. Asa kira dhewe pekoleh. Apa-apa iki ya. Ning ya anu Jawa sasmitane iki pancen sarwa-sarwi iki nganggo apa ya sasmita utawa nganggo apa wis lagi. Donga menakan pana minangka donga ku mau. Donga sesrawungane si Jambul karo si Cempluk iki supaya ben langgeng ora mung lang-mangle kaya si Mas ku mau. Lah iya. Terus sak wis dianu kuwi ya ali-ali iki aku kudu dienggo. Pamane apa intine kuwi nek dienggo kuwi kena nggo pengeling-eling supaya do ngati-ati. Loro-lorone si Cempluk ya iso ngati-ati, Jambul ya ngati-ati mergo wis nganggo ali-ali kuwi pertanda nek dheweke kuwi wis do duwe rembug bakal bebrayan ngono lho. Jalan akeh wae to sik dembo beda padahal wis dirembugi. Ning nek gandeng esane iki apa digodho ae wah aku kelingan ya aku nganggo iki si Mas Jambul iki wis arek ngepek aku terus sebenarnya Jambul kok ngelinge wah aku nganggo iki aku wis sapa nganu karo si Cempluk aku arep tak tembung ya Cempluk ngono kuwi lho intine maknane ali-ali iki saupama niku saupama warte jur si Cempluk ora gelem nganggo ki eman-eman ndakne barat-barat ndak ilang ngono kuwi piye? Mah ya ora ya kudu dienggo, berarti bocah iki ora ngerti maknane apa. Lho, ning rak karepe ya bener engko nek ilang sayanya dienggo nang pasar rene ilang ya. Piye ngono kuwi? Nek ilang ra mah digawe jaluk meneh wae tok simpen harus ngoloi nang. Oh niku niate maknane iki ben dek iki men ngeling mek eling nek dek iki wis dianu kuwi. Lah kuwi tak paham pe ngono anu. Maneling ya karo betangi mbok menawa arep diganggu wong. Ha iya. Nek wis nganggo anu ya sing ganggu ya ora wani kapan ya. Wis ora wong nganggo ali-ali bangi. Secetha bocahe kuwi nek anu ora. Lah kuwi nek ora gelem ya dipahamke. Dadi maknane iki yo ben nggo tetenger nggo apa? Ben aja gampang kena godho ngono lho. Iki mah aku kelingan ceritane iki
ana jaring ringan terus ali-ali niku ora dienggo. Lah nek nang lunga-lunga kuwi ora dienggo dadi padu. Dadi padune iki niate iku ora nganggo ki semelang ndak konangan karo yange sijine. Ya iso ngono kuwi. Aku dadi padu iso lho kuwi. Iki dadi padu akhire iki wah lah ya ning sing salah sapa nek ngono kuwi ya jan ora dong ngene dadi sulaya akhire iki. Akhire iki sing wedok ora gelem nganggo iki semelang ndak konangan karo anu iki sing lanang iki karepe iki ning tes-tes iki ben ora do selingkuh karo cah liya jero aku ya termasuk ya itu iki ora bener nek nakal to kuwi ya iki sesuatu sing perlu diperhatikan itu ya saumpama si cempluk arep nika-nika ngono kuwi lah jambul iso mureng ya ta aku bisa uga ki si cempluke setengah hati kena gembokake kuwi gembokake saiki tresno tenan ora jambul cempluk kuwi nek tenan mestine dienggo nek isih duwe sinindari karo wong liya ndak konangan ler bukan karo jambul ora dienggo iso uga ta iya bisa kena ngano kuwi bisa dienggo apa jenenge kuwi ya tinggo ngetes sih. Ngetes nggo mbuktekke antarane kesetiaane iki tenan apa ora. Nek pancen kuwi ra dienggo njur engko arep alasan werna-werna lah kuwi engko iso jalari sing ora becik. Ora becik iki apa budget apa ora kowe. Iya ta. Nek iki kowe setengah hati ya iki tak tanding kowe arep melu aku apa melu kono ora kene. Ora pentinge kuwi ora mergo masih sepiro kudu ana sing pentinge minggu tondo ku mau. Paling basane setengah gram ora apa-apa ora kudu 5 gram ora kudu 10 gram ngono lho. Sing penting maknane kuwi lho apa simbolise kuwi ketemu ora mengkur gaya karo sak iku umume nganggo ngono kuwi. Lah nek iso ya wong ngene iki kudu ngerti maknane aja menak umume ngono lho. Ngerti maknane wong Jawa iki ya simbah-simbah mbiyen iki karo sasmitane sing anu iki pancen ana ta. Iya kabeh iki musasmita, bal apa-apa ki musasmita simbah-simbah mulang karo masyarakat iki nganggo kuwi contoh-contoh kaya ngono kuwi. Jenenge budaya. Nggih. Ketok ya pekoleh nih kira nggih. Wis wani tengah warga. Dadi nggo nek sampean kira-kira pancen ya repot ya priye meneh ya. Dukuwe ya acara ya nek anu Beijing ya alon-alon kula tak mlaku. Wis kowe ngono kuwi kudu iso. Kabeh iki nek lho kasih iso iki masyarakat kepenak. Nek wong tertentu kuwi masyarakat ya kebingungan iki paling kaya aku tak jagake ndek aku eneng barengan lek ra mlaku. Nek jenengan iso ra masalah ngono. Lah nek lamaran ki rak ya mingkur bati tok ya ora terlalu iya ta? Ya paling mingkur kakangne. Ya batik. Ayune ae. Dadi saumpama ana rembugku ki klerak-kleru ya ora iso diapura. Lah engko iki wis ana jambul. Jambul ki anu lho. Ora usah wongkah-wongkah lho pokoke sing bati dhewe wae ngono. Syukur mung bocahe karo bapakne karo mbokne ngono. Dene kok liyane adane ya ora apa-apa. Nggih, ketoke rembuke ya pun bekoleh ni Beijing kula tak anu nggih gandeng sampun cekap Pak RT ajeng anu nyun pamit ndak ganggu sampean lho. Ya punten aku mung di karang kene kang nang sawah ya. Wah, pun sae ngoten niki. Oh nggih nggih ndereke nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.